Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu. Hari ini dengan judul Saridin dan Lulang Kebo Landoh. Saridin dan Lulang Kebo Landoh. Tempo dulu kalau ada cerita ketoprak dengan lakon Saridin, wah, sangat-sangat menggemparkan. Saya awali pada saat itu kerajaan Pati Pesantana ada seorang yang dituakan yang bernama Ki Gede Miyono. Mengapa disebut Ki Gede Miyono? Karena beliau bertempat tinggal di desa Miyono. Ki Gede Miyono seorang yang sangat disegani oleh warga masyarakat. Beliau boleh dikata orang yang sudah lungguh, tidak pernah pamer, tidak pernah mencari sensasi, tidak butuh pengakuan dari orang lain. Waktu itu Ki Gede Miyono itu punya anak perempuan yang bernama Sumiem. Dan karena agar jangan sampai Sumiem itu hidup sendirian, Ki Gede Miyono juga mupu anak yang namanya Saridin. Saridin anak yang boleh dikata kleang kabur kanginan. Saridin orang yang sudah wareg dalam petualangannya. Setelah orang tersebut sama-sama dewasa, Sumiem dilamar oleh jejaka yang namanya Branjung. Akhirnya Branjung menjadi menantunya Ki Gede Miyono. Setelah Ki Gede Miyono menghadapi kukut kasidan jati atau menghadapi ajal, beliau weling pada Sumiem dan Saridin. Din lan kowe dinok Sumiem ngene, bapak kuwi najan diajeni wong akeh nanging bapak ora duwe bondo. Bandane bapak kuwi mung tinggalan kae lho wit duren kae, openono sing apik-apik. Kae duren kae regane larang, jarene wong sing padha ngrasakake durene enak. Mula kowe openono antarane bojomu si Branjung karo Saridin. Orang berdua sanggup. Lalu Ki Ageng Miyono melanjutkan ngendikane, Saridin lan Branjung, najan Saridin kuwi mung anak angkat, nanging wis tak anggep kaya dene anakku dhewe. Mula kae panenan duren kae besok didum sing adil. Lah carane ngedum ngene, kowe milih njaga duren kuwi awan apa bengi. Yen mengko duren sing tiba ing wanci awan kuwi dadi bagiane sing jaga awan. Dene duren sing tiba ing wanci wengi kuwi dadi bagiane sing jaga wengi. Wates antarane Awan lan mlebu bengi, bengi tumuju nang awan, sing dianggep wengi kuwi sakwise pentong maghrib, beduk maghrib ditabuh, kuwi wis dadi bagiane wengi. Mengko yen wis beduk subuh, wis pentong subuh, kuwi dadi bagiane awan. Monggo kowe kabeh kena milih. Akhirnya Branjung berembuk sama Sumiem, memutuskan memilih bagian di siang hari. Wis Pak, kula badhe milih duren dawah ceblok teng siang. Dados kula mboten badhe ngrusuhi nek duren ingkang ceblok wonten ing wanci dalu. Saridin piye? Gandeng niku pun dadi pilihane Kakang Branjung nggih lan Mbak Yu Sumiem nggih, kula nggih manut. Kula mboten ajeng suwala napa-napa. Kula bagiane wiwit maghrib ngantos subuh. Iya. Akhirnya berdua sudah sepakat. Tidak lama kemudian Ki Ageng Miyono sedo. Setelah Ki Ageng Miyono sedo, duren tetap jaya, banyak buahnya. Akhirnya orang berdua sesuai dengan jatah masing-masing. Apa yang dibayangkan oleh Branjung ternyata salah. Di siang hari duren jarang yang jatuh, tapi di malam hari malah duren banyak yang jatuh. Akhirnya karena Branjung itu mempunyai hati yang jahat, lalu dia minta petunjuk kepada dukunnya akan menjadi macan, minta dijadikan macan agar harimau itu bisa Saridin takut di waktu malam hari. Setelah itu pada saat Saridin berjaga di waktu malam hari, ternyata ada harimau yang mengaung-aung, tapi Saridin waspada. Lalu harimau itu ditelorong tumbak, akhirnya harimau meraung-raung, terus harimau lari menuju rumah di Miyono. Dikejar oleh Saridin. Setelah sampai emperan rumah di Miyono itu, akhirnya macan mati. Anehnya dengan matinya macan itu terus menjelma menjadi wujud yang sebenarnya, yaitu Branjung. Dengan peristiwa itu Saridin dinyatakan oleh hukum Saridin salah, dan oleh Pradoto Pengadilan Kadipaten Pati Pesantenan, Saridin masuk dalam penjara. Walaupun Saridin sudah bilang apa adanya bahwa tadinya itu harimau, tetapi ternyata setelah sampai emperan rumahnya ternyata menjelma menjadi Branjung, dan ternyata yang mati itu Branjung, artinya yang bersalah Saridin. Putusan pengadilan tidak bisa diganggu gugat. Saridin masuk penjara. Karena Saridin itu orang yang sangat lugu, jujur, apa adanya. Akhirnya setiap di penjara Saridin itu bisa keluar. Bisa keluar, bisa pulang, bisa kemana-mana. Setelah kejadian hal yang seperti itu, Saridin bisa pulang dan bisa kemana-mana, akhirnya diburu oleh warga desa dan dari aparat penegak hukum Kadipaten Pati Pesantenan. Akhirnya Saridin ngungsi di padepokan pesantrennya Kiai Japar Sodik yang biasa dikenal Kanjeng Sunan Kudus. Nah, di situ Saridin minta untuk menjadi muridnya. Tetapi dalam hati kecil Saridin itu adalah hanya untuk menyelinap supaya tidak konangan. Di sana Saridin menjadi santrinya Kanjeng Sunan Kudus, akhirnya disuruh membaca syahadat, diulangi oleh Saridin, diulangi oleh Kiai Japar Sodik. Saridin mengikuti, tapi setelah itu Saridin naik menek pohon kelapa. Dari pohon kelapa itu Saridin jatuh, menjatuhkan diri ke tanah. Sunan Kudus gumun, loh, piye kae kok malah kaya ngono? Saridin, lho kon maca syahadat kok kaya ngono ki piye? Lho niki syahadat kula. Kula niku le ngakoni karo Gusti Allah nggih ngeten iki, mboten teng lambe. Kula niki ngakoni Gusti Allah mboten teng lambe. Dados kula gadah prinsip, kula gadah keyakinan, iman kula dhateng Gusti Allah, kula pun percaya. Ning kanthi dasar kula menika menek wit klapa, terus kula niba saking nginggil wit klapa ngrika. Nyata-nyata kula mboten napa-napa. Mergo kula iman dhateng Gusti Allah. Ya wis yen kaya ngono, yen kedawa-dawa malah dadi rame santri-santri sing ana kene. Mengko malah dadi dewak-dewake Saridin malah kleru dadine. Ya wis ngene. Yen kowe tetep arep ngayom ana ing papan pesantren kene, kowe syahadatmu wis tak tampa. Ning kowe nyambut gawe apa mestine? Kae lho, para santri kabeh padha ngusungi banyu. Nggih, nek ming kon ngusungi banyu ngoten niku kula nggih purun-purun mawon, alah sregep kula. Setelah Saridin mencari wadah yang untuk mengambil air, ternyata sudah digunakan oleh santri-santri yang lain. Saridin tidak uman apa istilahnya wadah yang untuk mengambil air. Lah, Saridin pakai keranjang. Walaupun Saridin mengambil air wudhu untuk mengisi gentong, mengisi padasan itu, ngisi bak, memakai keranjang, tapi ternyata Saridin bisa melebihi santri-santri yang lain. Nika Saridin kok anggenipun beto toya kok nganggo keranjang kok saged. Wis ora sah diterusake. Saridin, mrene. Nggih. Akhirnya Saridin ditimbali Sunan Kudus. Kowe pamer ya? Nggih mboten. Aku kan nyambut gawe ngungsung banyu kangge banyu wulu kangge sesuci. Kok kula dilepat lepat sing pundi? Kula saged beto banyu sampun, saged ngebeki menapa jatah kula. Oh iya, kowe ora luput. Ning kowe aja pamer. Lho, kula mboten pamer nek kula waune diparingi wadah. Ngangge jun, ngangge gentong, kula beto, kula sagah. Ning sedaya pun digunakake kalih santri-santri liyane kok. Lalu ada seorang santri yang bilang, itu Saridin membawa air ada ikannya, nanti airnya tidak bersih. Bener ngono? Kowe nggone nggawa banyu nyiduk banyu nang ndi? Kok nang bak, nang jun, kae kok ana iwake? Lho, sampeyan niku pripun? Setiap wonten toya niku mesti wonten iwake. Iwak niku mujudake dados sing duwe banyu niku. Ada air mesti ana iwake. Aku ora percaya nek banyu kudu ana iwake. Anggih cobi dipresani to. Iya, manut pelapurane wong kabeh kae. Pancen saben jun, saben bak kabeh ana iwake. Mongko kuwi bakal banyu kuwi kanggo sesuci. Banyu kok ana iwake iki kepiye? Iwak niku manggene teng banyu nggih mesti kudu ana. Kae banyu klopo kae. Ana iwake wonten. Kowe bisa mbuktekake saged. Kowe bisa mbuktekake saged. Coba petiken klopo kae. Akhirnya Saridin memanjat kelapa, ambil kelapa dibawa turun. Lalu dipecah di bawah jeret. Pun sampean pirsani Romo Kiai niki. Astagfirullahaladzim. Kok ana iwake? Onten. Wonten iwake. Dadi di mana wonten banyu nggih teng mriku wonten iwake. Jenengan mboten percaya, nyatane kula saged mbuktekake. Wis. Penggalih dari Sunan Kudus merasa judeg. Kalau ini diteruskan, nanti santri-santri itu berbalik arah kepada Saridin. Pada suatu saat Saridin itu ketemu santri wanita namanya Rukmini. Saridin kepranan, padahal Rukmini itu sudah ada yang punya. Lah, karena Saridin sangat cintanya dengan Rukmini, entah Rukmini itu menggapai atau tidak, akhirnya Saridin masuk di dalam kamar mandi. Setelah Rukmini akan mandi, di situ Saridin nongol dari jun, dari bak yang tersedia di kamar mandi itu. Akhirnya Rukmini menjerit ketakutan karena warga santri dikagetkan oleh jeritan Rukmini. Akhirnya beramai-ramai memburu Saridin. Saridin diburu oleh warga santri itu. Saridin selalu bikin heboh, diburu oleh warga santri. Dalam perjalanannya Saridin meninggalkan Panti Kudus, akhirnya Saridin ketemu Kanjeng Sunan Kalijogo. Saridin ketemu Kanjeng Sunan Kalijaga. Di situ Saridin akan menampilkan kebolehannya. Didangung oleh Kanjeng Sunan Kalijaga. Kowe kok mlayu-mlayu krenggosan, kowe iku sapa? Kula Saridin, kene kene kene. Saridin sebenarnya mata aji akan ngilang, tetapi Saridin tidak bisa. Setiap dia menggunakan ajiannya akan tidak, supaya tidak bisa kelihatan, tapi ternyata tidak bisa. Ketanggor Sunan Kalijaga, apa yang dimiliki untuk dipamerkan sudah tidak jadi semua. Din, mbok nganti kowe tekan kapan nggone arep mantak aji, ora bakal bisa. Sampean niku sinten sampean to? Aku Sunan Kalijaga. Aku dek nalika muda ya kulino ngoglengake kaprawiranku, kabisanku. Ning bareng saya muput, saya tuwa, ya njur kita kudu ngerti jati dirine. Wis ngene ya, Din. Supaya kowe cukup anggone nggawe olah, kowe tak dadekake muridku, kowe tak jangkung supaya kowe dadi muridku sing pengpengan. Ning kowe kudu nyegur segara. Bau kanan kiringmu bakal tak kanteti nganggo klopo supaya bisa kemambang lan godhong jati iku minangka sasabaning awak. Mengko kowe digawa ombak, digawa alun, bakal tekan tengahing segara. Mengko ing kono kowe bakal ngerti. Bakal ngerti Saridin apa to sejatine. Nggih. Kula manut. Akhirnya Saridin sudah dibekali kelapa 2 kantet dan membawa daun jati untuk ke samudera. Setelah di samudera, ternyata Saridin dibawa sampai tengah-tengah samudera. Saridin merasa saya ini hanya satu titik saja dibandingkan dengan Tuhan Yang Maha Kuasa. Di dalam batin Saridin, manusia seperti Saridin hanya satu titik bebasan mung sak mrica binugut gedene yang dibandingke karo Gusti Kang Maha Kuwasa. Ing kono sithik mboko sithik, sedikit demi sedikit akhirnya Saridin meresapi apa yang dikehendaki Kanjeng Sunan Kalijaga. Akhirnya dibawa ke pinggir samudra lagi, sudah ditunggu oleh Sunan Kalijaga. Apa sing diweruhi kuwi, Din? Inggih, Kanjeng Sunan, kula sampun pitados menungso nadyanto gadah kasekten, ning nyatane kula niki namung sak mrica yen dibandingke kalian jagat menika. Iya. Ngene, Din, kowe topo ngrame sinambi nyebarake agama suci. Inggih, sinambi nyebarake agama Islam. Ning sadurunge kowe tak welet kawruh sing kanggo mlaku supaya ing ngendi-endi ora ana benturan apa-apa. Nggih, Guru, kula nderek. Akhirnya Saridin niatnya itu untuk membeli kerbau, tapi oleh bakul kerbau di pasar itu Banyak yang tidak percaya kalau Saridin bisa membeli kerbau. Akhirnya bakul-bakul bilang, "Kowe nek tuku keboku ora kuat, ora usah tuku. Kae lho, kae ana kebo mati kae. Ana kebo mati, kae mesti nek didol murah." Oh nggih. Saridin menuju ke apa yang ditunjuk oleh orang itu. Ternyata di sana ada kebo yang mati. Akhirnya diusap oleh Saridin. Kebo yang sudah mati itu bangun kembali menjadi hidup. Nah, dari situlah kebo yang sudah mati menjadi hidup, karena itu di desa Landoh akhirnya terkenal dengan nama Lulang Kebo Landoh. Sebelum Saridin surut Kasidan Jati atau sowan ngadep ngersaning Gusti, Saridin bilang, "Besok yen kebo kuwi wis tuwa, wis cukup ngumur, dibeleh, kulite dumno wong sak wewengkon desa Miyono kene. Lulang kebo iki bakal akeh dayane." Orang-orang ya cukup menerima lulang walaupun kecil-kecil, ada yang dibuat janget seperti tali, tidak tahu kegunaannya. Tapi ternyata siapa yang pegang lulang itu ditamani gegaman sudah tidak mempan. Ada kejadian yaitu kusir gerobak karena sapinya itu ngamuk seperti sapi kesurupan, akhirnya karena ada lulang kebo Landohnya ditamani gegaman apa saja sapi itu tidak mempan. Setelah lulangnya yang untuk mengikat di gulu untuk kelintingan itu bisa diambil, ternyata sapi itu juga nglumpruk tanpa daya. Jadi kekuatan dari lulang kebo Landoh memang sangat-sangat besar khasiatnya. Kiranya hanya itu cerita Saridin, semoga melengkapi YouTube kami. Kesalahan mohon maaf yang seterus-terusnya. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rahayu.